Kali ini sebagai session yang perdana nuansa tembang campur sari terspesial untuk simbahnya yang punya hajat, juga untuk Pak De Harsono ya. Lagunya Caping Gunung terspesial juga untuk Pak Haji Nur, Pak Jurahmat juga dari Sumberan. Yuk kita bermain bareng bersama PDS Trend Music. Semonggo. Wis wayahe anyep ngene iki semancal sarung senara karuan ya. Sahdu. Wis pokoke sahdu ala ilaha illallah ya. Apa sing ndi ta? Tok ndi ta kuwi. Lho lah parang tak ready ngaten sahdu. Kalau kau mendani nggih Pak Dan, rawani bojo. Rawani cah gandenge ngono rawani bojo. Lek kene Pak. Iya dine sing digawe. Oh, betul kok mau golekake kan. Tak golekake ora gelem. Tak golekake sing ngedok ngene lho kadang aku. Lete lah yo aja ora gelem to. Ayo dilanjut kesuwen. Barsono sugeng dalu. Syukur bisa nyawa. Bosari sugeng Gunung Beso dadi
Anyep-anyep piye? Anyep-anyep ya biasanya sarung saiki wis ngluthung sarunge ya Sarunge. garek nyurung ya Mas. Sarunge wis ngeper sarunge. Ngeper. Zaman biyen sarunge Banget ngeper. suwe Mas nih. Edi suwung dalu. Wah, kanca-kanca yang dari Sekuro juga luar biasa ya. Oke, selamat malam Sahabat-sahabat semuanya. Ocing ya, teman-teman dari Putra Seba juga terima kasih banyak Pak Indro. Oke, juga senang dalu. Yuk dilanjut sayangku. Soker bisa nyawa. Soker bisa nyawa. Dadi terima kasih. Oh iya, terima kasih. Luar biasa malam kali ini sebagai season yang perdana nuansa tebak-tebak campur sari.